ala dhahabim bihi laqadirun. Fa ansha'na lakum bihi jannatin min nakhilin wa a'nabin lakum fiha fawakihu katsiratu wa minha ta'kulun. Wa syajaratan takhruju min turi sayna atambutu bid-duhni wasibghil lil akilin. Wa anzalna lan nurono ingsun Allah minas sama sanging langit. Aku nurono ma'an ing banyu. Olehku nurono biqadarin kelawan takaran sing pas, kelan ukuran sing pas. Wa anzalna lan nurono ingsun minas sama'i saking langit, saking dhuwur, saking langit, ma'an ing banyu tak turono biqadarin kelawan takaran sing pas, kelan kira-kira sing pas. Min kifayatihim saking kecukupane wong akeh. Fa askannahu mongko manggokno ingsun. Fa askannahu mongko manggokno ingsun hu ing mak fil ardi ing dalam bumi. Terus banyu disimpen ning bumi wa innalan sak temne ingsun. Ala dhahabin ing atase ngelingno ngilangno bi iklan mak. Wa innalan sak temne ingsun ala dhahabin ing atase ngilangno menghilangkan bi ing mak iku laqadiruna iku zat sing kuwasa. Kaya mutu namung padha mati sapa ngakeh ma'adawa bihim sertane kewan-kewane wong akeh. Oleh mati atsan krana ngelak. Pan sakna mongko nimbulna ingsun aku maring sira kabeh bi sebab mak jannatene pira-pira perkebunan minakhilin saking kurma wa anabinan pira-pira anggur. Huma tenakhil lanab iku fa aktsaru fawakihil arabi. Iku aki-akiye pakanane wong Arab. Pakanan enak-enakane wong Arab. Lakum tetep kedhiwa kabeh fiha ing dalam sajarah utawa ing dalam jannat fawakih utawa pira-pira hidangan kathiratun kang akeh. Wa min halan sanging sajarah takulu namangan sira kabeh soifan ing dalam wektu ketiga wasitaan lan wektu rendeng. Wa ansana lan nukulna ingsun sajaratan ing wit takhruju kang metu apa sajarah minturi Sina atau minturi Sina saking gunung Sina. Sina iku jabalun iku gunung bikasri Sina wa fatihah Sina. Wa muni alan den cegah apa as-sarfu tanwinil alamiyati krana alamiyah wa ta'nis lan ta'nis lil bukati krana aran tanah. Tambutu kang nukulna apa sajarah minar rubai saking fi'il rubai to tumbitu wasulasi tambutu. Bidune kelawan duhen. Duhen niku maknane minyak. Alba'u tiba'u zaidatun zaidah alal awali ngatasé wacaan sing awal. Wa muta'addiyatun lan dadi ala ta'diyah ala tsani ngatasé wacanan sulasi. Wa ya ti sajarah sajaratu zaitun iku pohon zaitun. Wasibghin lan dadi lawah dadi hidangan enak lil akilin ak wong sing mangan kabeh. Atfun ala duhni. Aidamin tegese lawah yusbihu kang iso napa wae. Manane iki kono nak manane ku diwedel, manane dicampurna apa idam aluk mata ing panganan sak puluhan bihom siha kelawan nyemplungna lukmah utawa ngolesna lukmah fihi fidduhn. Wa huwa taiki duhun iku azaitu zat, minyak zat. Wa inna lakum lan sak temne tetep kedue sira kabeh fil anami ing dalam pira-pira raja kaya kewan-kewan sing dipangan manusa ibi tegese unta wal baqari lan sapi wal ghanam lan wedhus la ibrotan yektene ana ibro ana teladan ana nggih tolak ukur kehidupan maknane ibrotan aizutan tegese dadi nasihat tak tabiruna kang iso itibar sira kabeh pihak lan ibro nuski kum mimma fi butuniha Naskikum mimma fi butuniha. Naskikum ngirami ingsun kuwi sira kabeh fathin nun sami-sami sapah. Wa dhamya domen nun naskikum mimma fi butuniha. Ana kirae kita nuskikum mimma fi butuniha. Mimma sing perkara fi butuniha kang ing dalem jero-jerone an'am labani tegese susu. Walakum lan tetep kedhe sira kabeh fi ing dalem an'am manafi uta pira-pira kemanfaatan kasiratun kan akeh. Minal aswafi sang pira-pira aswaf niku bulu sing kandel nggih. Wal aubaran pira-pira bulu wal asar misami bulu-bulu domba niku makna bulu-bulu sing didamel wol niku wa min aswafiha wa aubariha napa wa asyariha asasa wa mata'an napa ila wa ghairi dalika lan sakjane mengkon-mengkon kabeh wa min halan saking kabeh tak kulo namangan sira kabeh wa alaiha lan ing atase unta ilibili tegese unta wa alal fulki lan ing atase prau utawa kapal aisufune tegese pira-pira kapal uhmaluna den tanggung utawa den gawa sira kabeh diangkut sira kabeh. Niki kula terangno masalah sajarah nggih, masalah an'am. Dados
Cara pangeran nggih, cara pangeran. Niku an'am ya, an'am niku kewan nggih. Ya, an'am maknane kewan. Ketika difekihkan an'am nu namung khusus unta, sapi, wedhus. Ketika difekihkan karena itu nanti punya akibat hukum fikih wajib napa? Zakat. Tapi kalau secara ekosistem, secara sistem hewani niku pancen kebutuhane manusia. Kebutuhane manusia nggih an'am niku. Mulane sebagian ayat diterangaken, iki rungokno tenan iki sebagian ayat diterangaken umpama Allah walau yu'akhidhu wa hunna sabima kasabu mata raka ala dhuhriya min dabati walaki yu'akhiruhum ila ajalim musamma. Jadi sejauh Allah ijek nggawe kewan sing kena dipangan manusa niku berarti Allah kepengin manusa iku jek ana kehidupan. Kula baleni malih ya, anggere jek ana dabah ru kewan napa mawon sing dadi sumber energine manusia niku berarti Allah urung kepengin nyiksa manusa. Nah kemudian itu menjadi masalah fikih. Nak ngono berarti kabeh kewan itu halal kecuali yang disebut Quran. Gini ku celeng. Terus ketambahan kita meyakini ketambahan mesti ini napa asu. Berarti bar celeng asu. Tapi masalah asu itu ora disebut Quran. Nah, ya, tapi jare wong sing seneng ngaramno asu, Pak Mubaleke sing halal asu ora disebut Quran. Jadi nak asu iku halal ditongseng perkarane gak disebut Quran. Berarti sing halal loh. Ya oleh mergo ora disebut Quran. Jare cangkem elek lho mboten kula. Kula ra nirokno mawon. Mergo sithik-sithik kudu haram iku ngenteni disebut Quran. Jare cangkem elek. Nah, itu bukan berarti harus semua kewan itu halal. Kulo niku mboten sombong, mungkin anak muda yang banyak mengkaji halal haram itu diantaranya saya. Kulo niku belajar halal haram mulai mazhab Syafi'i, Hanafi sampai macam-macam, sampai mazhab paling modern. Misalnya begini, sing kulo yakini nggih. Keyakinan kulo sing mesti haram mung kulo Syafi'i nggih. Celeng, ijma nggih. Nak celeng napa? Ijma. Terus asu mendekati ijma, asu mendekati napa? Ijma. Terus Fahdin niku macam macan nggih, pokoke Fahdin, Namrin, Babrin. Pokoke ngaji kados kula niku wis ngentekno nyawa tenan. Wong Arab ku nak nggih golongane macan ku nak singa niku basa Arabe asad, nggih. Nah terus macan niku ana Fahdin, Babrin, Namrin. Niku jenis napa? Macan. Mau macan tutul, macan Sumatera, pokoke basa Arabe Fahdin, Babrin, Namrin. Mulane kira regane aku iki dosa tenan. Kula neliti hukum nu nganti wis ora roh anak bojo tenan. Kula ora pegatan wis apik ngoten mawon. Soale kula ora pegatan. Imam Sibawa nu seneng ilmu. Bendina nulis kitab. Iku bojone niku cemburu. Pas Imam Sibawa ning pasar kitabe diobong. Ben ora sinau. Nyongkone bojone terus ngeloni bojone. Jebule malah dipegat. Perkarane luwih seneng kitab timbang napa? Bojo. Enak bojo kula pun kompromi. Dadi wis Agus aku nomor 17, sing penting aja pegat dadi nomor 17 enak. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin. Saeling kula niku nate tumbas 60 biji Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Nate kula waca pas khole bapak niku 60 biji. Nak kitab-kitab kados Bidayatul Hidayah sing kados takrib wonten niku kula nak tumbas langsung kathah 20. Karena pikiran kula sederhana, kula niku wong alim. Dadi kadang ana tamu, Gus kula pengen ngaji takrib, tak kei sak kitabe tak wacana. Lah nak tamune 20 ge ya tak kekno 20. Kok tak anggap nggo sanggup mati ngoten mawon. Nah suatu saat Ihya niku kula gadah sekawan. Mulai beda-beda cetakan. Niki cerita betapa untuk jadi alim itu. Karena cetakan sekali salah, kamu tidak punya pembanding kalau cetakannya apa? Sama. Jadi saya punya cetakan Darul Fikr, cetakan Indonesia, cetakan Darul Kutub Ilmiah, sampai cetakan Darul Qahirah Mesir. Terus masih punya sarahnya. Sarahnya Ihya itu Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Sekitar 14 juz. Ihya us 4 juz disarai 14 juz.
Nanti sampean akan tahu kualitas gojlokannya para ulama ketika menentukan halal haram. Kalau baca kitabnya banyak. Gojlokan ilmiah ahli. Misalnya begini, termasuk gojlokan. Ini gojlokan nyata antar ulama. Cara sampean pitik itu halal tak haram? Pitik halal. Oh, seneng aja bantril halal. Nah, ukuran haram itu kan kewane jijikno. Di antara kaidah haram itu wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Khaba'ith itu barang sing jijikno. Wong ko WC, ko ngising jenenge minal khubusi wal khaba'ith. Saiki tak bedheki. Mangane pitik iku apa? Lho ora usah munafik e, mangane pitik iku apa? Taek kan? Mangane pitik iku apa? Taek. Pitik ambek macan ku priyayi ndi? Priyayi apa? Macan. Nah, berarti sing mungkin haram pitik ta macan misalnya pertanyaan. Pitik. Lah saya iki gojlokane ulama. Kowe agak ora rasane dadi ulama. Dadi ora tau duwe pikiran ngene iki. Engko ora rasane dadi ulama. Sebab itu Ahmad bin Hanbal mau mangan pitik. Ndekne ora sunah Nabi carane mangan pitik. Mergo risikone dhuwur. Ana sing nggae kok ida lu macan duwe taring, Gus. Kewan iku nak sing duwe taring utawa cengkraman iku haram. Terus wong nyontokno nak manuk iku kaya bidu utawa alap-alap. Nak manuk gentilang halal ya cara keyakinan. Manuk terujukan halal. Dari cangkem-cangkem elek. Iku yo duwe cengkraman karena carane dekne nangkep walang yo nganggo cengkraman. Artine cara walang mbok takoki. Nggih, cara walang mbok takoki. Cengkramane manuk gentilang ku kuat ta ora? Jawabane napa? Kuat. Artinya bagi korbannya kan cengkraman itu kuat. Ora Gus maksude cengkramane sing sejenis. Lho lah anak sejenis bido mek bido lah ya ora kuat. Bido iku kuat nak nyengkram sak ngisor. Entek sampean nek kena ulama padha ulama gojlokan. Nah, terus ana kaidah meneh. Pokoke ngene. Nak mandorot haram, nak gak mandorot halal. Nah, saiki pertanyaane, cara ilmu medis, pitik iku rawan potensi flu burung. Bekecot gizine akeh. Perkara kan ge. Perkara nek contone jajal tes secara medis, bekecot mbek pitik potensi penyakitnya akeh ndi? Pitik. Berarti pitik haram mergo potensi misalnya menulari flu burung, bekecot halal. Mergo gizinya banyak ajur nek kena mazhab-mazhab. Mulane masalah halal haram niku hake pangeran. Kita ora tau roh sebab itu kita pakai imam. Dalam hal ini kita ngikuti sinten Imam Syafi'i. Tapi ngikuti itu bukan berarti kita terus sepaneng harus begitu. Karena kalau sampean sepaneng nanti sampean akan keweleh. Piye Imam Syafi'i di guru jenenge Imam Malik sing mudah menghalalkan kewan-kewan sing gak ana nase haram. Yang jelas Imam Malik termasuk orang yang melarang orang makan anjing. Jadi gak bilang haram tapi dia melarang murid-muridnya makan apa? Anjing. Ya orang juga gak bisa menebak apa melarang itu mengharamkan apa ndak. Tapi sing jelas jenenge nglarang gak ngongkon. Sing perlu dieling-eling nek jenenge nglarang iku mboten apa ngongkon. Nah itu sing perlu. Niki penting kula aturaken karena siklus kehidupan sing dimaksud Allah niku pancen keng kewan. Mata raka ala dzuriya napa min dabat. Mulane suket iku pangeran duwe adat. Sampeyan saiki tak bedheki. Mriki nek adarane suket apa rumput nggih. Suket mbek sapi ku larang ndi? Larang padha. Kowe ora tau dadi ilmuwan. Suket mbek sapi niku regane padha. Sampeyan nek duwe sapi, niku rata-rata didol umur pinten taun? 2 tahun kan. Pinten regane nek sapi rega 2 tahun? Mulai cilik nganti 2 tahun regane pinten? Mboten jawab mawon. Wonten 7 juta. Pinten? 12 juta. Sekarang misalnya sapi itu 1 hari mangan suket ono setengah pintal. Pinten? Boten suket misalnya coba yang dedek suket. Tak pintal. Pinten? Pinten kilo kira-kira mangani suket itu berapa kilo? 20.000 nggih. Nah. Saiki 20.000 ping sak wulan. 600. 600 ping setahun. Pinten? 7 juta
200. Ping 2 tahun. Ah, padha kan. Mulane kena nyepelekno suket mbek sapi larang ndi? Yo larang suket padha kan. Mergo umure 2 tahun sapi iku padha karo umur suket sing dipangan. Mulane nyepelekno suket cara pangeran wong goblok. Lho iki kok tenanan. Mulane kula nate ditangkleti ilmuwan. Gus Quran hebate ngono kok bakas suket wa faqihatau wa abba. Paham ya? Anna sobabnal ma'a sobba thumma syaqaqnal ardo syaqqa fa'ambatsna fiha habba wa inabau wa qadba wa zaitunau wa nakhla wa hadaiqa hulba wa faqihatau wa abba. Tak jawab ku kiai kok bindung ora karuan suket mbek sapi regane padha. Jenengan guyon Gus, guyon mbah aku iku ulama. Dadi mikirku luwih suwe timbang kowe. Sapi 2 tahun regane piro? Dijawab, ya 14 juta Gus. Dan aku makani sapi nggo suket sedina 20.000 ping mau kena piro? 14 juta. Artinya nak Quran bakas wit-witan, bakas suket aja sepelekno karena nilai-nilai sapi wedhus sing larang iku bergantung suket. Nak mbok hitung nilaine. Waduh. Aku yakin regane Mustafa mbek beras sing dipangan mulai cilik ku larang beras kok. Mustafa didol ora payu. Itu kan. Paham ya? Pemenang saya kisi yatim piatu, paham ya? Iku yatim, malah ranong doyan dene. Iku pangeran. Mulane Quran iku bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Dadi ana Quran sing mbok waca jenenge mushaf. Ana Quran sing mbok apalno jenenge Quran. Tapi ana Quran sing dadi hujjatullah fi ardi, iku sing diwaca ulama. Nggih, Quran sing dadi hujjatullah fi ardi sing diwaca ulama disebut napa bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran dadi ayat sing jelas tapi ning dadane wong-wong sing duwe napa ilmu. Termasuk ndek ilmu ngerti nek regane suket iku padha ambek sapi. Iku nak mbok hitung suket tok lah nek sak banyune. Sak ngombene. Mulane wonten teori jare Imam Ghazali. Wong sak donya iku kliru kabeh, iku pangeran tetep sugih. Mergo ora ana barang nganggur cara pangeran. Ya kok nganggur piye? Misale ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku nyupir bis. Bise niku perjalanan Jakarta Semarang atau Jakarta Jogja, gak payu, mau supir mek kernet. Wah, rugi bise. Tapi gara-gara bise rugi kan dia ngitung rugi karena ndak ada penumpang kan. Tapi dari toko pom, dari pom bensin, masih orang penumpang lah kan tetap juga. Penak sekali-kali lu kok rasa penumpang semua aku melaku selesai kan? Nah, tapi ada pertanyaannya, tapi kan gak tau duit Gus lah. Dekne nyesalan aku pengen tau duit, dekne ora sekali-kali dah. Gak payu, sanggep ae mlaku-mlaku Jakarta apa Jogja. Selesai kan? Tapi di PHK, di PHK cara majikan, nak pangeran iso wae nyiapno pekerjaan sing luwih apik. Tetep sangka rahmate Allah mesti ditampani rahmate Allah. Sangka rahmate Allah ditampani rahmate Allah. Iku cara pandang para wali, para wong sing parek pangeran. Dadi ning donya meleset ka rahmat sitok untuk rahmat sitok. Meleset ka rahmat sitok untuk rahmat sitok. Daleke ning omah seneng awar bojo kelon seneng. Akhirnya seneng tinggal bojo dolan ning kanca ngaji seneng. Lali bojo ketemu apa? Kanca. Bosen kanca mulai ketemu bojo seneng. Pengen mangan seneng. Tapi nak wayahe ngising mangan yo ora enak. Kasil ngising seneng. Wis manusa wis ngono iku. Dadi sangka bosen mangan ditampani seneng ngising. Bareng ngising lega kepengin mangan meneh. Bareng warak turu. Glegeken wis ngono tangi seger awak seneng. Enak. Lha disebut bismika Allahumma ahya bismika amut. Alhamdulillah alladzi atamani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Engko bar ngising ya alhamdulillah alladzi adzaba anil adza. Dadi ninggalno alhamdulillah ku gak iso. Alhamdulillahirabbil alamin. Mulane ketika Kanjeng Nabi walhamdulillah tamlaul mizan. Muni alhamdulillah ngebak-ngebaki timbangan antarane langit bumi. Tapi sing lafadzno kula. Wah, perkarane roh kualitase alhamdulillah. Lah anak sing ora roh kualitas pokoke niru wae. Engko ora ana barokah dhewe. Ora ana barokah dhewe. Tapi tak terangno iku filosofi. Lah iku jenenge Quran wis ngono iku disebut bal huwa
ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Kenapa Quran bakas suket? Mergo suket mek sapi regane. Iku nak mbok hitung 20.000 lho. Padahal kemungkinannya lebih. Jadi asli dia kira usah dol sapi, ya semua ngumpul suket 2 tahun terus mbok dol iku regane wow 14 juta. Mulane kanca-kanca sira kelar tuku sapi bendina ngarit wae adol suket. Ning kok nilaine padha mek sing ngrumat sapi. Lah alhamdulillah suket itu termasuk sing diharamno Kanjeng Nabi diklaim milik pribadi. Annasu mustarikuna fi salasatin fil kala wal ma wal usbi. Jadi suket itu senajan to ning galenge wong, ning tandurane wong, tetep halal dijupuk wong liya. Mergo iku wae pangeran jare. Dadi ra iso. Wah, tapi aja terus nyolong. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane terus sampe napa? Nyolong. Ora ngaku lama kok mbok anggap ngalalo napa? Nyolong. Tapi memang di antara 3 hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya di sanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Ba? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Kowe ilmuwan biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya, terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho nggih kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana tanah wong kan? Lagi mikir, ya astagfirullah, jebule gosop. Ya ora kok kowe cergasap terus, amrare kowe mencergasap terus. Lah iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan? Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan? Nah, itu sirine hebati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya, air itu milik apa? Publik. Tapi yo biqadril hajat, nggih biqadril hajat. Tapi nak misalnya ana pabrik air tertentu terus nguasai gunung sing ngedol bupati, kula yakin bek iku mboten sah. Kula termasuk orang yang menentang bahwa sering ditakoki, Gus nak ana gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, bek sah ta ora? Enak cara aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Iku hukume pangeran kok tantang mbek hukume kiai yo bener-bener cara aku pokoke rasa. Tapi dia bayar pajak terus, ya tapi aja 2,5%, nak pajaknya 50% saham, sampai pinten 50%. Dieling-eling ya, terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main, karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket dadekno sapi, sapi lemu ngelahirno susu, susu jarene mari wong cerdas jarene, tapi rodok tenan. Enggak dong, cari calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus napa cerdas. Semacam-macam. Tapi intinya kan susu sing jari bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket iku mbok sirami susu iku ra iso subur. Subure nak disirami tledhok lha iku pangeran. Lah iya wong barang sucine ngono. Subure bergantung tledhok. Tledhok iku najis. Iku pangeran. Mulane aja geman gedhe wong dolim nemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis menengah wis pangeran ngono iku. Juga ana wong kedonya niku ya elek, tapi umpama ora ana ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonya bengi-bengi nyupir. Tapi wong PD lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonya ya keliru, bengi-bengi mergawe ora barani. Keduanya. Tapi mbok arani ora ana gunane ya keliru. Wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunnatullahi allati qad khalas min qabl wa lan tajida li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Nggih ana hukum, ana fakta. Hukume tletong iku najis.
Tapi nak najis engko dadi rabuk ning tanaman. Tanaman iki dipangan menungso, dadi gizi, dadi susu. Mulane Imam Syafi'i iku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis, tapi sebagian ashabe balelo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani Rausul Ma'kul Tahirun, teleke kewan suci napa suci. Perkara ning kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah? Misale wis diubah khusus tak umbah, saripatine najis kuwi wis mlebu ning pori-pori. Wong diserap wis napa? Ah mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alamah, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik. Mergo barokah rondok fase ku dekne ade rumus sosial jitu, kancana wong LSM tahu, kancana wong dalan tahu, kancana wong fasik tahu, kancana wali yo tahu. Sehingga nek ade rumus sosial jitu. Nek ki khusuk ra tau kumpul wong, mesti rumusé ku jeblok. Tapi ra tau maksiat. Iku pangeran. Dikatus kula nu nek dirumus wis jitu, kula kancana wong fasik ya biasa, kancana wong dolim ya biasa. Iku kawulane pangeran wonten mawon tak pikir padha mawon wonten mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran niku pancen senengane nggih tontonan. Wis ngerti nak darah iku najis. Letong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah. Tusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribi. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Ya kewan wak lucu to. Wetenge ku ana kotoran, tletong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalis. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus mesti ngenteni sekian kesalahan, disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten niku, ora iso bantah mimbe ini farsiu wa damil labanan khalison sa'ighal lisyaribi. Itu wis pangeran. Terus wis ora kena ditakon, terus pokoke ngoten. Dadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampeyan aja jijik mek tletong teman-teman. Pemene sakniki didamel bio napa-napa kena go nyomot kompor barang sakniki. Nek keluarga kula cek ra gelem-gelem tenan sering ditawani mek departemen napa nu. Wah, cek do keberatan mergo terus difeki. Api yang dari najis. Itu hukumnya gimana? Dari wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat lho. Lah wong takon najis ora nek kok takon hukumnya? Karena itu dari negara gratis. Nah kalau bayar itu yang masalah. Malah takon hukumnya najis ora nek kok hukume. Kula jeeling Kiai Sarang debat mbek Kiai Kajen. Perkara bandeng nak gedhe ku cara Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gedhe kudu diresiki. Imam Nawawi sing terkenal Senawawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan bandeng nek diresiki kan ija ana ireng-irenge teng tipake weteng kan sik wonten ireng-irenge. Jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku ijek najis, sitok darani ora. Dari Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Debat ngene iku wis kacau. Tapi padha wong alime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau, debat terus kacau. Mulane wong iku kudu percaya mbek ulama. Mergo ulama sing duwe logika, menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Ya mergo kersane Allah niku ya iso ditebak asline. Nak ulama kena ditebak. Iku mau disebut apa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat sing begitu jelas ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas. Nak suket mbek sapi ku ternyata nilainya sama. Lho nak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau ya ngenteni 2 tahun. Ah, oke. Lah ternyata glethek mletene sapi koyo ngono.
Regane padha mek napa? Suket iso dimiliki publik murah nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik. Mulane tengene hadis Bukhari niku kula maca nu haru. Nanti teng kiamat jeng ben termasuk Allah tanglet ngeten. Ada orang kaya itu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang. Padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin itu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu nggak boleh, ini milik saya. Air ini milik saya. Terus al-yauma amna'u fadli kama mana'ta fadlama lam ta'mal yadaka. Kalau saya apal hadisnya. Al-yauma mana'tu fadli kama tamna'u fadlama la ta'mal yadaka. Saiki kowe ra tak kei fadolku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ana kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda, tapi Anda nggak ikut bikin tanah kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda, tapi Anda nggak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya, ya. Mereka harus sekadari terus sumure wong mbok suwanyo mbok duwisel terus mbok dol. Untuk ya ora normal. Paham geleng-geleng niki kena apa napa tanduran utawa suket dibakas pangeran detail. Perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manusa. Mergo kecerdasane manusa